Nae. Heh. Oh, wes mau nyaku kok yo. Nyaku nae iki ayo mung bar. Ya. Ya Allah Lando nduk wis tak saponi mubeng. Iki mau iki mau bek yo mek yo elon iki mau sapa mek saponi. Wis tak saponi. Kok anu gak ene nyaku ndelok kok rupane ngono elek kok. Aku tak mandi sik. Ah, pengen sik. Kok malah marah-marah dari kok. Aku wae ngubah rusak apa ya elek ame. Yo, wis pal, wis pal. Oh. Oh, mem he, kok sesuk ajur yo. Yo. Oh. Ya ya nduk. Ya tolak tunuk yo. Oh, yo lali. Oh, anak ono. Nek awak ono imal. Oh yo. Ono lali yo. Tak dusek aku. Banget lah yo yo mantuku. Wis gak popo. Anjenan yo piene aku nunut urip karo ndekne. Yo wis tak nyaponi nah. Dus, eh, kok sok, piye nandu? Eh, leburan wis tak pakani. Eh, ora duyan. Wis iki ora duyan. Iki sing arep bojo mangan. Eh, ora duyan mak kokno. Bosen uwoe, nukus wis asal iki. Kokno sira-sira kok sok piye ya sapa bos ngono lho. Wis kok ngene sapa ora ono. Oh. Sabar. Mau lah yo yo. Ya Allah anak-anak nek ngene sono wae nek gak kakak eh arene ana ana kira nduk arene lo ana ono pepe kayu dak ora kuat aku andu nek ora soko ya aku gak malah ya awakku iki sene ana ole ora kok bedangat bojo enem yo. Selamat pagi, aku artis Unan. Ya, ya, cepat, ya. Tapi malu. Aku raku buat tuh. Ya, malu, ya, malu. Orang buat so. Ayo, ya, mulu, ya, ni. Ya, ayo, silo, ya. Ya, ayo, ayo, tapi malu. Ya, ayo. Alah, tuh. Kamu kau raku buat sama mak. Aku ora kuat kok, Nduk. Hah. Oh, ayo ayo mau. Ya Allah. Ya Allah. Nduk. Ayo, Nduk. Ya Allah. Nah, kok enggak elu. Kowe ku kebangetan nek Mbak Dita wong tuwa ngantek ngene kok ora mbok tulungi tek malah. Eh, jenenge mau kok yo ngono, ngene ora anak gak ngono. Kebangetan lho Mbak Dita kowe karo maratuom kok ngono, Mbak. Delok kok sak apa mbak jenut ora apa-apa mbak jenut kok gak ngono mbak kaya alah kaya sok aku kira mentolo lho mbak ngengetno mboke iki ngantek ngene mbok kok ngangkat kayu lho akeh ngene kok kok iki ya antar aku dhewe wowowe mantum kok ngono leh mbok kok ora apa-apa mbak jenut aku mangke pleset pleset ora kok wowowe mbak dhewe aku pege ganggas kok mbak jenut wis tuwa yo ora iso ngono mbok sampean ki wis tuwa masuk ora diajeni mantu. Yo. Sampean iki bener iki wong tuwa nunut ning kene, tapi mbok yo aja ngono lho, Mbak. Nek kok anu yo rasakno. Eh. Kok yo bener ngrasakno Mbak Dita, tapi kan yo
Peki wong nom aja ngono karo wong tua. Bener iki maro tua, ora mboken dhewe, tapi iki kan mboke bojo, mbak kudu mbok ajeni, kudu mbok rumati, kudu mbok sayang. Omah aja mbok loro. Mboken iki mboken. Yo paling gak dihargai Mbak Dita. Lah wis ngono ngono ya. Iku jenenge diploro. Aku lho mbudino ora kelakuane tak empet aku iki sebagai tonggongan iki lho aku ra beta. Alah wo, aku kenal mak nan, ya wah akhirnya orang kuat. Iki ku abot mbak. Wow. Beku lo mbak gelem anak eh, lora gelem boh eh. Alah, aku kenal mak akhirnya orang kuat. Kenal mak nan, ya wah L O. Nggak tahu. Alah alah, entah ngopo, kue tunggu nama lora kuat menurutku. Alah alah. Pak Joko nganggo wig. Nexen. Yes, you.